Mangga Ronald Nada. Ya Satria Ronald Nada sederenge acara demi acara kula mulai monggo disambut kangge pengantin khitan pengantin Rasul Den Pero sareng Neng Kinara kula sareng-sareng dongakaken muga-muga keloro pengantin khitan Rasul dadia pengantin sing wadon dadi muslimah sing lanange dadi pengantin sing betul-betul soleh. Dados monggo mi kula iringi kula awali kalian gamelan tarik Cipang Agung Ronald Nada. Ayo kabeh kumpulaken. Disambut pengantene dihormati. Langsung dihormati kalian lagu panorama Ronald Nada. Yo